Ganira aku duka kula Kresna maneka sawetara kula saged nindakaken dibantu. Lho menika ki nimbang kula
mesti kak ngono lho. Kaki Kresna, aja kadurati kadron penampa. Apa nek dewa iki mesti iso nampungi gawe durung mesti. Durung mesti. Dewa iki mengkra-mengkre ya akeh. Ora kudu. Nanging titah kang tetep ing janjine kuwi uga ana, nggih, Kaki Kresna. Sejatine kaya wis cinerat ana wedha cipta sora ingkang minangka kita amungkas pinaraga apa Kaki Kresna. Duta ora kaping 3. Sepisan ingkang bibi Dewi Kunti Kalibrata Jabar Ananta Karya kaping 3. Cinambok lan Ratu Pancala Prabu Sudaksina ya Prabu Drupada ya Sucitra Jabar tanpa gawe. Nah, pamungkase Kaki Kresna yen pancen jeneng kita makilke jeneng ulun papan iki apa sira bakal lunga ing wajiban. Ya, wah dadi prawira Sagajaya Indra. Ora Kaki Kresna. Dadi tenan ora ulun kadang kesempatan iki mung minangka dadi pasen mung nekseni ora kudu nindakake rampung apa ora Kaki Kresna iki mengko ulun iki minangka dadi pasen ora iya iki ulun lagi terus makaten limbuh anda dosaken kanthi manah kula dimilang kula kinayuman Jawata sekawan ingkang mesti kemawon saged ngayomi dumateng gesang kula. Ah, aja dicakake banget-banget. Aja dicakake banget-banget nek ulun iki bisa ngayomi. Ayo padha lumaku bebarengan lut karo kodrate dhewe-dhewe. Jika ingkang lumaku juta ulun minangka dadi pasukses, aja nganggep yen dhewe iki bakal ngayomi karo Kaki Kresna ora. Kowe duweni kadek dayan dinuwe, ora cuma tak ayomi. Kowe mesti ngayoman dhewe Gusti sing gawe urip. Percaya ngono ge. Aja banget-banget aku ngumpulke jenengmu tiba malah ora aku. Iya. Mula, ayo anut kodrate dhewe-dhewe sing karo aku iki. Buta ulun ingkang nakseni. Ayo terus monggo ulun. Cinta mereka pun dari apa kesangan awak hono kok tuh makanya injil oh iya gue yang kau panjang ya ayo buka aku ini makan orang ngasih lo tansah pinayungan kahajan Kresna
So Toto Pitono buka laning carita caritane kang ringgit purwa purwanira camma walulang cirorek kinatasi nggih Jarmo jamanira para wali olah mangolah raing agama semaning budi luhur kelirik gelar dari jagat gelar-gelare lawan putih ingkang mengku rasa suci tegese jagat iku sifate suci datan kawititaning dosa anane dosa perkasa apa kale menungso blincong minangka pepandang pindhane obore jagat surya candra kartika gedhog kepak ibarat keketeking jantung pradonga gending lan tembang dadi gambarane ngawit bunga kalawan susah dalang minangka cetaning Gusti nolakaken wayang kok dene wayangan kegambaran murid airan batin ala becik bener luput pramula kegambaran ing carita sedalu yektine ya loro ala lawan becik sing becik iku mulanto kang ala sing kirana sapa sing disita ing kula yune bakal sirnane wayang rampung puput rumuh ing kotak tanpa beda mancoga mengkono mung bedane yen wayang mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh nanging yen manungsa wis mlebu kotak bakalan untuk pengadilan suci sapa Gusti kang wagu ngundhuk poin pakal didungen ya iku ana manungsa bakal ngerti lan weruh derajat pangkat bondo donya aji sing aji kecoba ngamal surek budi pekerti kang ora kabeh marang sesat kaneng ibu dodo kangkai kuadri dosa purwa eko sawijadri nuwit dosa 10 purwa witar senadyan kata tita ibu ingkang kaukulan ngakoso sunogeng pertiwi kapeting samudra loyo kapang kang samyang guna raras para diri tatan kadien kang gimpit ing mangyanwi melari projo ngasti noyo gajah uyoyo ujang golo mungkoyo negari sabtus tanang kokali nadyan sewutan jangkep sedoso karo praja ngatuna negari ingkang ageng turi agung asale ayu turi ayu panglo sebab negari ageng karo jumlah tebane gedhe wulu kampune akeh kawulane kang sato tu penguripane praja ngatuna mati saking daratan samudra panglo sukitan sungatan kang sarta bandaran ageng para nang padha kang samelampah dagang layaran siang tanpa latihan dari diri anu sultan ngopak telah tetepi sang sayang hati pola montani samyo mungkulat yang telaten dini rongolah pasiten tenang demi cengkat dadyo subur lemah gerasah dadyo mawur satengah popo kang kiran bersepulur tangkal tumangkat kamulian dadi pari pola wijo karang ditriku hamit woy nanti koyo manglung-manglung ngobisitani para Joko iki wis jelaran gawe tangan tanpa jangan lawan diserat Surya padha bali prikandhangi dewi-dewi nalika semono datan ana carane kandhang nganggo kancing palang tetep tindak Duryana Suti kalamun wanci dalu agung kemarin sedawaning sarasean topo babang montani samliwu kawruh ijo lan tak otorek piting tenanen tenan sing bodho dadi pinter sing buta entuk umuh sing cingkrang mung kemandang sing utung banyu sinambu tutur tinular nah sinambu tenang handayani lestari ing rong akal pidoto pino makarya datan kantun sangka wake tenanen ing kowe padha ya kaya soka akeh lan ibu pertika tansah pinci mrek ngrembaka satemah kumuta bareng posisi pantes olamun Praja ngatira sebab negari agung telah berjurutan cepi cekat-cekik yo boleh madan jagat timur umuse tumpang salami langsung telo tau ingkang nggari praja ngatira menangki sapungan manungsa pilahane dewi-dewi yen buta raseksa kethek pangsa pendhita ketarap dewa wisik lan ratu menangaji julu sing tata dosa namanira dosa 10 nomo mestani jejuluk Maha Prabu Duryudana ya Narpati Jayapitana Naraya Jaka Pitana Sri Bupati Kurumati
ya Maharaja Kendari putra ya Sang Prabu Suyudana Narendra Birbondo Bebandu Birbondo tegese numpuk Brana Picis Birbandu tegese sugih sedulur yen to gunung yari dadan kuwi kepahun tambakan atu satrita nama perdoke pinunggal kakawi carita nalika semono jare Pati Manisan Brata Parmiyos sinuwa Gusti Hyang Prata gadhah parakan nantik ing kencana nantik ing Sukyana remet abut prangadani sentaran sari-sari pongas kina dewi risah cepat kasturi kinayat sangyan para yuta katanggung nanggung Jaka kaloro-loro ing sanangan rupa tabun banyak dalan sawunggaling arduwalika Kanjeng Mas Dwi Panggung ingkang sarwa mungkin putalaring manyura kanan kiri pongas gandane sanata pindha pelayangan bilabar dumugi wonten ing pamurahan tembine kang mulak sing sifat kamanusan panjaya sang Hyang Bathara Kuwira Dewan kesujarange jwantah binayang-bayang saking pola sari kasuwargani Sinumanem tanah bane kemalangan isih suket dodo kayu tamu bah samrono batal lampah ingkang kadasa cempek sempuk lan jalak ingkang nyururing paratak dinarung suaran kiai api dalem kriya dene wahmasan ingin sampe pangan aputar dicat kaping dat boten pating sareng lan pating sareng sami bakan lumadya bumi asih keping penanggilan langsung kata ini kekarang kamu binayun punika tawarnanipun ingkang yang pandhiten Talkondo Sang Mahaswara Bisma ya Sang Dewa Brata ya ganggo putra pandhita kasusun pate kagunan putus sarireh ing sanes para iring-iring Brahma Carya lampahe wadatan para ingkang nggadhah jari lawan Srinarana ing Stina punika punika tawananipun Narendra Madras ya Narendra Mandara kok kaleres Rama sepuh lawan Sri Duryudana ingkang adhedhulur Sang Prabu Saryamati ya Sang Prabu Narasoma ya Sang Somadinta datang kantor tujanggane praja ngatira pandhita sapa Sang Begawan Drona ya Sang Resi Kumbayana ingkang wis kateka dadya parampara kasambuting muntakti lenggayra nate ngawangga Sang Prabu Karna Asusena Suryatma Jaya Bismantaka Kalidarma pamungkasing Pasidban Lawaka Istina Satriya Pasa Senar Perkira Patih Harya Sang Kulya Harya Suman ing mriku paandhane saking para kadang Tata Kurawa ingkang sami sumewa bludak ing tata kalambat jejel priya alat bekti tumpang dan kula gawe tanpa sawa lampah saking ingkang sami amara seda teko kaya mangkono kang luwitan lan ya sang ing gering kawijresan
Sikro Karya Seno Sanjunjuk Gagang Durno Sorongan menghindari takut jiwa dan mulut Yopo sidwan waring kang tirta prawitodi Payana Nagrit Nangkya Harajating Praja Kawuryan Karana tanpa palu
pitilar susilastuti sarjana jana kelu Tidem tandhaning hati Tata yang ngagening karo panudeta Ratune ratuku patiye pateti duwe pranayaka tyas Rajo Tanakare bete parademe Tandati Paliasing saya andatra rupeta kang pribadi beda-beda harapane wong sak negara Taman Dening upaya santi sumaruna analawung panimun manungkara ketamrih
milik pakole tenah sirna ing karsa tanpa wika Kanjeng Hyang ingkang takondo Sang Maharsi Wara Bisma sasampunipun paduka Kanjeng Hyang lenggah ingkang prayogi pramila paduka Kanjeng Hyang kula suwun rawuh mawan tuan wonten ing karing astine mriku lenggah menika Hyang ingkang wigati badhe kula suwun dawuh angin kula badhe tumanggap nampi parawuhipun Sang Buta Agung kesuwing Pandhawa Kakang Prabu Sri Bathara Kresna karana nawala tetara sampun kula tampi Kanjeng Hyang kados pundi mangke prayogine lampah kawontenanipun para Pandhawa inggilipun badhe nyuwun wangsulipun kamukten Indra Prasta sak jajaripun mirah separipun karing Astina kepareng paduka Kanjeng Hyang ing takondo paring dawuh Kanjeng Hyang iki asmara sidang saring bawara langgeng Putu Prabu Duryudana ya banteng ing darahku kantopun kaki dan punduti wawasan bab para Pandhawa nggone ngenekake duta ingkang bakal den sayani Putu Prabu Sri Bathara Kresna ngrembug babagan kamukten Indra Prasta sak jajahane kanggo dadi kukudanira Putu Prabu Purmati Dukalane Sukandani miwah separuning Praja Ngastina Putu Prabu dina iki wenangipun kaki babagan negara Ngastina tak baleni maneh lho nggih Putu Prabu wewenangipun kaki wong mapan ana negara Ngastina Indra Prasta sak jajahane sak mutuwe wewenanira Putu Prabu Duryudana pergi Kanjeng Putu Prabu ngrembug babagan negara Ngastina mesti ora bakal ninggal puniyak Begawan Bisma ya sabab yektine ingkang ndarbeni negara Ngastina kuwi rak pun kaki negara Ngastina kuwi duwe kasarane jalaran Ngastina iki biyen pusaka tilarane sawargi Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa mestine lumintir marang pun kaki si Dewa Brata ya aku iki putra Pambayun manut tata cara taring kraton ingkang penangsuke Prambon kuwi putra Pambayun kang mikir kaku moko anda ya pun kaki nalika mundhanipun kaki kekasihku si Dewa Brata mestine Dewa Brata jeneng ratu mungke maneh Duryudana
Rikala semono wiwit cilik aku stinlasida kawan ibuku Dewi Gangowati nganti sugenge Kanjeng Rama Prabu Sentanu karantan nganti tekan pun kaki iki dijoko Kanjeng Rama iku mau datang dadi garwa Prameswari. Nah, kesensengan iku nggonku kepengin memandang yuswane Kanjeng Rama. Rikala semono Kanjeng Rama Prabu ngersakake Palakrama lawan putri Wirata landane Begawan Palasara ingkang asilih kusumaning ayu Dewi Durgandini ya Dewi Rara Amis. Rikala semono Dewi Durgandini ku ya wis peputra ya kuwi eyangmu Yayi Penemban Begawan Wiyasa. Nalika Dewi Durgandini tak lamar dadi persajan bae sing ngabeke bapakku kuwi. Nalika Durgandini tak lamar darbe pangpun besok sing jumeneng ratu putraku. Lah nalika semono kuwi pun kaki ya Anggrahita putraku sing ndi. Lah pokoke nyatane aku nyadwi. Rikala semono Dewi Durgandini sing Judya. Inggih Kanjeng Ibu, kula timah boten jumeneng alidra kemawon. Dewi Durgandini durung trima. Dewa Brata aku durung bisa nampa. Munggo prasyamu liwani atimu mengkono mau. Lah besok yen kowe Palakrama, yen kowe rabi, yen kowe peputra ora wong anakmu mungkrek-ungkrek negara Mestina. Banjur aku prasetya aku ora rabi lakon padatan Palakrama. Beteke apa? Aku bekti karo bapakku. Bekti karo wong tuaku supaya bapakku seneng penggalihe. Sengsem atine, panjang yuswane. Iki sejarahe ngono mau. Lah pokoke nyatane rikala semono Dewi Durgandini kelawan Kanjeng Rama ku ya putra loro kakung abeh. Kadangku Citra Banda lan Wicitra Wirya ning ora ana sugenge. Tegese keprogol uripe tumuli sedo. Lah bar ngono Dewi Durgandini ngelingake jaman semono aku bakal dijupuk jumeneng ratu karo Kanjeng Rama Prabu Sentanu. Rene kadangku loro. Wiwis temekaning mati kang paksa gelem ora gelem aku sing dadi ratu. Bareng aku bakal jumeneng ratu Dewi Durgandini. Paring pangendika Dewa Brata, kowe eling karo sumpahmu apa ora? Lah, banjur ning kono kuwi mau. Dewi Durgandini ngendika, yen aku ora wis ngendika sing jumeneng ratu putraku. Lah, siap biasa kuwi mau. Kanjeng Rama kaget. Lho, tak kok kaya ngene dumadi ning lakon iki piye Dewa Brata? Piye tok nglamar ibumu piye? Aku ora bisa ngecak apa-apa kok nyatane kaya mengkono aku kudu matur piye. Nah, usanane gelem ora gelem ya biasa kudu jumeneng ratu. Malah mengku garwa randane ya kuwi kadangku Citra Banda Citra Wirya mau. Pakasane jumeneng alidra ana negara Ngastina. Aku trima ngopo? Jumeneng pandhita ana ing Talkanda nglestarekake nggon urip Brahmacaya. Iki cerita cekak dumadine negara Ngastina. Dumadine kisah ene-ene iki. Nah, iki kok digawe luput. Jadi gawe luput teko sing luput Begawan Bisma. Sing luput aku ya. Aja luputake sapa-sapa. Iki lupute Begawan Abiyasa dudu. Apa meneh luputake Pandhawa ya ora. Kurawa ora duweni wenang, Pandhawa ora duweni wenang. Sing duwe wenang dilupute sing urip mager-mager, sing duwe wenang. Lha mergo nggonku ngrilakake aku mok dadi ratu iki. Iki ora wong karunan, ora wong katentreman, jebul awak rubido. Nah, ene iki dituduh kemandane.
Wong bener iki durung mesti yen penter kene-kene. Mula nggih dina iki aja ngluputake sapa-sapa kulkan iki lumpute pun kaki lumpute Begawan Bisma. Nggonku simrar saka paugeran, nggonku mingkuh jumeneng atu dadi nglakon kaya mengkene iki mau. Arang-arang wong sing gelem ngakon marang lumpute dhewe. Yen saiki akeh-akeh lagi iso ngluputake wong liya. Bengok irian. Ngelek-elek karo wong liya iki ngelek-elek jaman semono. Nek kon ngakoni lumpute dhewe lho ora gelem, Begawan Bisma wani ngakon kalumputan iki. Mula Duryudana pamundhute pun kaki dina iki negara Ngastina rembuken mulih pamrayogane piye. Kurawa mulya Pandhawa ya mulya. Negara Ngastina iki berenang jangkauan. Bumi pusaka iki nggonen mukti bebarengan. Eling Duryudana. Wong rebutan warisan kuwi mesti ngedohake pasebulan. Aja meneh kok rebutan warisan iki gedhe. Lagi pager wiranjak menyang kebone tangga iki iso dadi rame. Aja meneh kok jenenge pager. Tanduran manglung nang kebone tangga iki mae dadi elek. Wis kuwi pendidikan kon kaki. Bumi pusaka Ngastina iki nggonen ajak karukunan katentreman. Niatku, aku kepengin mulyakake putra wayahku. Aja nganti iki mengko rebutan kamukten sing ora sepiro ajine banjur nuwuhake perangkat dak pun kaki sing luput, Mula nggih, keluputane pun kaki iki tambah ana pun kaki apuranen kanthi kanggo cara piye? Kowe nguna Duryudana. Anjay kanggo piturut kasiriring samiron ombre Duryudana iki. Bapa Durna, kula pancen dawuh nggih. Kados pundi bapa pamanggihipun Bapa Durna. Matur nuwun pedhangan paringaken pun bapa. Yaktinipun kula sampun arem mireng pangandikanipun ingkang Hyang Narakondo. Estu kaya batos kula sampun bombong sampun arem menawi paduka nggih anak Prabu pareng mestuti dawuh pangandikanipun ingkang Hyang Narakondo menika sae. Dalaran menapa? Menawi ngantos kelapan perangkat dan antawisipun Pandhawa lawan Kurawa. Nggih. Kula tuwuh kandhang dosa. Menapa to sababipun kula ngatur makaten sebab Pandhawa Kurawa menika sami-sami siswa kula, murid kula ingkang kaprajuritan. Jaya jika wijayan guna kasantikan, tos sing baru kula ting kulit
kula Pandhawa ingkang paringipun bapa. Mongko juping manah kula kaseten menika kinarya memayu hayuning bawana kanggo ngersa jagat sak isine ben tentrem. Nanging pinanggihipun malah kanggo perang kandhang. Dadah mangandhane kula warga rebutan karo kecemplora wajune saking manah kula. Kula tuwa dosa ingkang paring piwulang. Kula kita boten kula piyambak. Sedaya para dwija, sedaya para guru menawi priksa muridipun menika sae, pinter, rukun, tataku bombok. Nanging kawunan nggih, menawi dwija menika mriksani siswanipun sami bugal-bugalan sentawur karo kanca wangi. Gurunipun disakit manahipun. Kula atur pitados. Boten namung kula piyambak. Mila supenipun kula nggih. Monggo. Kula ngayogyani penganggipun Kangyan Alkondo Pandhawa nggih mukti, kula nggih mukti kados pundi prayoginipun. Menapa negari menika dipun malih, menika njalangkung prayogi. Tegesipun ngendra prasna sak jajahanipun menika dipun wangsulaken kawan ingkang rayi para Pandhawa. Mangke negari Ngastina Restantuna kuwi nengku kawan padukan anak Prabu menika sampun sae sanget. Menika kula nggih. Iki maturaken dene panuwun ing tanpa pami popo. Para Prabu, para Prabu Pandharaka. Wonten dawuh nggih. Kados pundi roko panggih patukuran ing Prabu. Nyuwun pangapunten jaripun kula badhe matur menika pekae nggih. Pekae dipun kados pundi. Kula menika ora namung mara sepuh. Mara tuwa, mara wis tuwa. Tegesipun ngertos kula panjenengan menika sampun diwasa. Boten ngertos kentang kimpulipun ibarate tanduran ora ngerti oyote. Ngertine mung bareng wis pukul ngrembuyung. Namung sakatuke pamanggih nggih. Pun bapa badhe matur nggih kados pundi. Ngaten nggih. Para tuanggone nggih pun paring dawuh